إذا وقعت الواقعة ليس لوقعتها كاذبة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إلى حضرة النبي المصطفى سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته وأهل بيته الكرام. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ثم إلى حضرة الشيخ زين الدين بن عبد العزيز المليماني وإلى حضرة الشيخ عبد العزيز الزمزمي وإلى حضرة الشيخ سليمان البابلي وإلى حضرة الشيخ أحمد بن رمضان وإلى حضرة الشيخ سليمان بن محمد بن عمر البجيرمي المصري وإلى حضرة الشيخ علي المسندي وإلى حضرة الشيخ محمد صالح رئيس وإلى حضرة الشيخ عبد الله بن عمر وإلى حضرة الشيخ أحمد زيد دهلوي وإلى حضرة الشيخ محمد نواوي بن عمر دهلوي وإلى حضرة الشيخ السيد أبو بكر بن العريب بن السيد محمد شاطر وإلى حضرة الشيخ خالد بن كلام مدير وإلى حضرة الشيخ حاجي خالد بن إلياس البنجالي تاسيك ملايا وإلى حضرة الشيخ حاجي صاحب بدرنج وإلى حضرة الشيخ حاجي محمد يوسف شريف وإلى حضرة الشيخ مكري كاري أكبر نفعنا الله بعلومهم وبركاتهم وكرماتهم. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ثم إلى حضرة سيدنا علي كرم الله وجهه إلى حضرة أبو الأسود الدهلوي وإلى حضرة يحيى العدواني وإلى حضرة عيسى بن عمر الثقفي وإلى حضرة الشيخ خالد بن أحمد الفرهيدي وإلى حضرة الشيخ الإمام سباوي وإلى حضرة الشيخ أبو الحسن الأخمس وإلى حضرة الشيخ محمد بن مازن المبارك وإلى حضرة الشيخ أبو إسحاق الزجاج وإلى حضرة الشيخ ابن سيرين وإلى حضرة الشيخ أبو الحسن الفريسي وإلى حضرة الشيخ علي بن عيسى وإلى حضرة الشيخ أبو القاهر الجرجاني وإلى حضرة الشيخ زم عساري وإلى حضرة الشيخ ابن الحاجي وإلى حضرة الشيخ موسى الجازولي وإلى حضرة الشيخ ابن معدي وإلى حضرة الشيخ محمد جمال الدين بن عبد الله بن مالك الأندلسي وإلى حضرة الشيخ قاضي الغدد عبد الله بهاء الدين وإلى حضرة الشيخ عبد الرحمن بن علي بن صالح المكودي وإلى حضرة الشيخ عبد الرحمن بن زياد الدين أبو بكر المعروف وإلى حضرة الشيخ أبو حسن علي نور الدين بن محمد المصري الأسمولي وإلى حضرة الشيخ الحافظ عبد الرحمن جلال الدين بن أبو بكر السيوطي وإلى حضرة الشيخ خالد بن كلام مدوري وإلى حضرة الشيخ أحمد شجاع إمام القدم وإلى حضرة الشيخ إمام بكر سنبر بغير وإلى حضرة الشيخ إمام أحمد ماريبايا نفعنا الله بعلومهم وبركاتهم وكرماتهم. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ثم إلى حضرة أبو شمس الدين بن مازار جيكال وإلى حضرة أبو هومي وإلى حضرة مختار نفعنا الله بعلومهم وبركاتهم وكرماتهم. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين.
إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ثم إلى حضرة الشيخ العلامة الفاضل محمد بن عبد الرحمن الشافعي الدمشقي وإلى حضرة الشيخ أبي عبد الله محمد بن قاسم الشافعي الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ثم إلى أرواح أشياخنا وأستاذنا وأجدادنا وجداتنا وآبائنا وأمهاتنا وأعمامنا وأعمادنا وأخالنا وخالاتنا وإخواننا وأخواتنا وجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات من مشارق الأرض إلى مغاربها. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي وسدد لساني واهد قلبي بحق سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم واجعل لي وزيرا من أهلي ربي لا تذرني فردا وأنت خير الوارثين فستذكرون ما أقول لكم وأفوض أمري إلى الله إن الله بصير بما تعملون. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. قال المؤلف رحمه الله ونفعنا بعلومه ومدنا بأسرار علومه. Lan utawi kang kaping dene syurutul wudhu kini reki tanggung mereka kang ade ngejungkel dulu terus mereka wasani halan utawi tangkaping done syurutul wudu jaryu main iku ngocoraken banyu ala odwe ing atase anggota maksudin kang den kumbah falayak fi maka orang nono cukup aya masau opo arbien tamusa ya ghasil hu ing ya udwin maghsulin alma'a ing banyu bila jaroyanin kelawan ora nono den kocoraken li'annahu karena setuhune ayyamassahul ma'a bila jaroyani la yusamma ikora den arani yang ayyamassahul ma'a bila jaroyani uslan ing umbah
wasalisna lan udawi kang kaping telu na ya syurutul wudu ning kene mabuslan dede ghuslan ghuslan imuma wadhali suhalan utawi kangkaping telune syurutul wudu alla yakuna iku arbyen tahorano alaihi iku tutupi ngatase iya udwi ae alal udwi tergese ing atase anggota mughayirun apa kang ngarobahaken lil mai kedua banyu taghayyuran darat kelawan berubah kang madoroti kelawan berubah kang banget kazafaronin kaya minyak zafaron wasondalin lan kayu cendana khilafan hale beneng ceweng li jamain kedua ulama ake warabi ualan utawi kang kaping papate iya syurutul wudu alla yakuna iku yenta ora nono alal udwi iku tetep ing atase anggota hailun apa kang halami bainal ma'i ing dalam antarane banyu wal mansuli lan kang den kumbah kana uratin kaya apu wasam'in lan lilin wenten sing maknane malam waduhnin lan minyak jamidin kang atas wa'aini hibrin lan dhate mangsi wahinain lan dhate pacar wa'aini hibrin wahinain ae wa'aini hinain bikhilafi duhnin kelawan beneng cewenge minyak jari kang ngocor tapun kang milik air ma'in tegese kang cair wa illam yasbutil ma'u lan senajan orang ono tetep al ma'u apa bayi alaihi ingatase alaihi ingatase kan ya udwi alaihi ingatase udwi wa athari hibri lanta pake mangsi wa hinain lanta pake pacar wa gandalaniku kaya mengkono-mengkono Allah yakuna alal udwi ha'ilun wa gandalaniku kaya mengkono-mengkono Allah yakuna alal udwi ha'ilun yustaratu din syaratakan alama jazama bih netepi ngatasi barang kang ismastikaken di kelawan makadiru nasopo ulama akeh Allah yakuna opo yentah oranono wasahun opo kokotor tahta dufrin ing dalam saat sore kuku yang naho kang nyega ya wasah usul alma iing tumekane banyu lima tahtahu kedua barang kang tetep ing dalam sa'asore lufrin khilafan hale beneng jeweng khilafan hale beda pendapat khilafan hale perebutan li jam'in kedua ulama ake minhum kang ikut tetep minhum saking jam'in al-Ghazali usofo imam Ghazali ulama 505 hijriah 505 hijriah wa Zarkasi ulan Imam Zarkasi ulama 794 hijriah
Ghazali 505 Hijriah, Zarkasi 794 Hijriah. Wa ghairuhuma lan liyane ya Ghazali lan Zarkasi. Wa autalu lan uis memperpanjang ya jamun. Wa autalu lan uis ngedawa-dawa ya jamun. Fitarjihi ing dalem tarjih ya kaul jamun. Ing dalem tarjih kaul jamun. Wasarahu la merdelakagen iya jam'un bil musamahati kalawan den hampura amma saking barang tahdah kang tetep ing dalem sa'asore iya dhufrin minal wasahi saking kokotor duna nahwil ajini orang nono seumpamane adonan wa asyarolan is isara al-adra'i sopo imam adra'i ulama 782 783 ya adra'i wa asyarolan is isara al-adra'i sopo imam adra'i ulama 783 hijriah wa ghairu ulan liyane adra'i ila da'fi maqolatihim maring lemah ucapan ya jamu wa qad sarahalan teman-teman wis merdelakaken ya Ibnu Rib'ah fit tatimati ing dalam kitab tatimah wa ghairi halan liyane ya tatimah tapi enten sing ngomong tatimah iku derbe Imam Asnawi kan ya ulama 772 bima fi raudati kelawan barang kang tetep ing dalam kitab raudah raudatu talibin derbe Imam Nawawi ulama 676 wa ghairi lan liyane raudah min adamil musamahati saking ora nonone kamurahan bisain kelawan siji perkara mimma saking barang tata kang tetep ing dalam ku sasore ya dufrin haitsu mana ing dalam sakira-kiranya gaya syai'in husul al-ma'in tumekane banyu bimahalihi kelawan panggonane ya syai'in wa afdalan wisbat wa al-Baghawi sapa Imam Baghawi ulama 510 Hijriah 510 Hijriah wa afdalan wisbat wa al-Baghawi sapa Imam Baghawi ulama 510 Hijriah 510 Hijriah iwasakin indale masalah kokotor hasolakang hasil ya wasah min hubarin saking peleduk biannahu kelawan satu hune wasah yang na'u iku nyegah ya wasah sihatal wudu iing sahe wudu bikhilafi mana sya'a kelawan beneng cewenge barang kang cukul ya simak min badani saking badane ya mutawaddi wa walan utawi ya ma'al araku iku keringat al mutajabidu kang atas wa jazamalan usmasti ya imam ardabili wa jazamalan usmasti ya imam ardabili bihi kelawan kawal imam Baghawi imam ardabili ulama 799 hijriah Imam Ardabili fil Anwari dalam kitab Anwar. Jadi kitab Anwar aiku derbe Imam Ardabili ulama 799 Hijriah. Wa jazamalan wismasti ya Imam Ardabili bi kelawan kawal Baghawi fil Anwari ing dalam kitab Anwar. Wa khamisuh. Ono dia. Wadhaniha jariyu ma'in ala udin maghsulin singkaping nomor kedua termasuk syarat wudu ngocoraken banyu ing atase anggota kang den kumbah iku syarat itu di anggota sing dikumbah seperti wajah, tangan, sikil. Nah itu
kedah dikocorakan banyu ning wajahku kedah dikocorakan. Orang cukup diusap doang boten. Ya. Jadi pas waktu membawa wajah diusap doang orang cukup. Kedah banyune ngocor. Iku terserah arep koro cibuk ta. Arep koro tapak tangan ta. Sing penting banyune ngocor ning wajah, ning tangan, ning sikil. Ya pokoknya meneh anggota-anggota sing kudune dikumbah. Jadi anggota-anggota sing kudune dikumbah, andai kata ora dikumbah, cuman hanya sebatas dicecep doang, ae ora cukup. Ya. Repen lamun maksa-maksa bae, anggota sing kudune dikumbah dicecep doang ora sah wudune. Sebab syarat. Sedangkan jereh qa'idah ataupun jereh qawaidul fuqaha, mata intafa syartu intafal masyrut. Bila mana sepi syarat, sing disyaratinan iki sepi. Iki makana mungkin dewe kentas ngenggok pon eman kon ya. Amun nisbat ning wong wadon kan ya. Entas ngenggok bedak apa kon. Jadi pas ngumbar rai jika dan udu dikumbar. Jadi tapak tangannya ditempelkan nih banyak aja. Dakon. Nih rai. Aiko ora cukup. Jadi kudu dikocorakan. Ya, jadi ngocorakene banyu ning anggota sing kudune dikubai ku termasuk syarat kudu. Ajengan prepen lamun sekira-kirane cuman diusap doang koro banyu ora dikumbah. Iku anggota sing kudune dikubai iki mah cuma hanya sebatas diusap doang. Fala yakfi ayamasahul ma'a bila jaroyanin ora cukup. Ya. Dan wong sing wudhu ku kaya ning ngusap anggota sing kudu dikumbah kelawan ora nono dikocorakan ora cukup. Elate aja kan al hukmu yaduru ma'ilati wujudan wa adama. Idza wujidal hukmu wujidatil illah wa idza wujidatil illah wujidal hukmu. Hukum selalu berputar kelawan elat. Ning pundi-pundi wenten hukum ning kono pasti wenten elat. Ning pundi-pundi wenten elat ning kono pasti wenten hukum. Elate li annahu la yusamahu ghuslan. Sebab jika ari ngusap mah ora disebut ngumbah. Iku elat. Wa dzalithuha alla yakuna alaihi mutaghayyirun lil ma'i taghayyuran daron. Beres ajengan musonib ngejelasakan ataupun mertelakakan mang pirang-pirang syarat wudu sing kaping nomor kedua ataupun nyerekan majengan musonib beres mertelakakan syarat wudu nomor kedua maka kangge seterasa ajengan musonib ayo mertelakakan syarat wudu sing kaping nomor ketelu. Ajengan memangnya syarat wudu sing kaping nomor ketelu rupane pundi ala yakuna alaihi mutaghayyirun lil ma'i taghayyuran daron. Aja sampai jika kedening anggota wudu iku enten sesuatu sing robah kening banyu kelawan berubah sing rosa. Keten ya. Jadi aja sampai wenten sesuatu sing mantak ngerobahaken banyu terus sing ana ning anggota wudu wajah, tangan, ya, sikil kelawan berubah ngipuniku sing rosa. Ini contohnya seperti jamparon. Jadi arane ge santri geunten ana sing ngejaluk tulung marahan supaya warungnya laris konon. Digawekakan wapak ning dewekeku ya nulis surat asy-syu'ara ditulis be surat asy-syu'ara sing awal sampai akhir surat asy-syu'ara datang aja bingung-bingung bukan anak wong sing jaluk wapak pengen laris dagang tulisakan surat asy-syu'ara sing awal sampai terakhir sing bagus nulis ya. Dilaminating wis ge tempelaken ning warung konon laris nah, asy-syu'ara surat asy-syu'ara dan anak sing jaluk tulung penting santri eh. Dan penting digantung akan di warung. Barang nulis yang kipun ikora jamparon. Jamparon. Kenten ya. Beres kata nulis yang teka waktu sholat. Ataupun durung beres nulis yang teka waktu sholat. Dari baiknya kipun ikubudu.
Karena iku Ja'faro ini pun iku masih nempel ning tangan kan ke ning tangan. Ten kari-kari pas waktu wudu ternyata iku Ja'faro ngeroba ning banyu-banyu sing ana ning anggota wudu. Aja sampai ke katen ya. Dan aja sampai ning pun iku wonten sesuatu sing mantap ngeroba ning banyu kelawan berubah sing rasa. Ten berarti lamun sekira-kira ning pun iku isi ning iku mantap wonten sesuatu sing ngeroba ning iku banyu sing ana ning anggota wudu, nah iku awas mantap nggih punika orang saken male ning wudu. Khilafan li jam'in, beda pendapat kelawan nggih punika ulama jama'. Ata ulama ngake. As, maksudnya prepen ari menurut jam'in mah nggih punika sah bae. Lah menurut akan wau mau gaten, cepet wau. Andai kata kita wudu, barang gaten gipu niku wenten ku sesuatu seperti Ja'faron ataupun cendana gaten. Pan ambon ambon rosa cendana. Si matak digawe tasbih segala gawenten tasbih digawe saking cendana aja. Harganya wenten sing sejuta, wenten sing sejuta 500. Apa sih jadi tasbih mahal mahal? Ngawiri deh sejen, sedotan deh sejen, gaten. Hari ku mau tasbih sing atum semangat. Ada mega ciplok kon. Ada mega sing teka tamu nih paling lah aja kan ya om pengen laris dagang somai kan hari itu mau cendana mesti rong juta pan uangnya aja sengwiri kaden aku saya jen ngajalu kayak gitu dol tegal dol kaden sing harganya 10 miliar saya jen jen terus makannya tamu mau kudu ake ake tamu ake ake aja sedih nangis pun rong atus tamu rong atus gelas deh. Ngoten. Ya. Mendingan tamu mah met ngoten tapi ya cek konon ya. Tentamu mau wae. Amplop numpuk nih iringnya buka 5.000 sing 15.000. Eh seneng sugih ya. Ngoten. Ya, jadi bila mana pas kita wudu ngoten wenten iku wenten banyu kan yang anggota wudu tangan, wajah. Ngoten sing pasti mending tangan lah karena bekas nulis misalnya ngoten. Kari-kari ikut si Ja'faron kan ngeroba ning banyu sing ana ning anggota wuduku ya dan ning tanganku banyu sing ana ning tangan ngeroba iku berarti lah menuturakan gitu nih kejarekan mah ajengan musonib mah Syekh Muhammad Zainuddin Al-Malib Orasa dan ya wau ni kepatokannya mata intafa syartu intafal masyur pancepeniri ki Allah yakuna alaih mutaghayyirun lil mai taghayyurun daran. Aiku banyu si anani anggota wudu ketempelan Ja'faron ataupun cendana yakin roba herosa. Ten gaten roba herosa. Man ari jere jam'in ma ulama akeh sah bae. Sah bae. Iku jam'in ataupun jere kan ulama akeh. Ya ulama akeh ku kalipun si mantat ngesahaken elat apa? Kan kedah wenten elat malih. Ya cepe wau al hukmu yaduru ma ilati. Wujud wujudan wa adama. Idza wujidal hukmu wa wujidatil ilah. Wa idza wujidatil ilah wujidal hukm elate jika sep elat jamun ge elate li anna subutal ma'i laisa bi syartin elate ke lakan ibu ono makayane elate elat jam elate si mantak ngesahakan ari jere jamun sah bae senajan iku banyu sing ana ning tangan keten kecampuran Ja'faron kacampuran jandana ambon-ambonnya rosa jasa jere jamun mas sahabat elate li anna subutal mai laisa bi syarti iku ma elat wa ilam yasbutil mau ge ya dan cimit-cimit ah dan dijamin ya. Iku ku wenten ing anakku. Yurta baru ma alal udwi. Salah ning ali kon. Ing anak. Iku ma li ana subutal maila sabisatin engko elat wa ilam yasbutil no alih. Kemudian di khilafan li jamin beda pendapat kelawan ulama ake dan ari jere jamun mah di hampura bae. Hampura bae. Elate iku yurta faru ma alal udwi. Aturan gun mah ya kan marep ceceklan kelawan mualif ataupun ya jamun warabiha terus syarat singkaping nomor ke-4
syarat sing kaping nomor kepapat, syarat wudu alla yakuna alal udhi hailun bainal ma'i wal mansur. Kenten ya. Jadi buatan wenten hahala alal udhi ngatasé anggota antara banyu lan sing dikumbah. Ten. Jadi aja sampai nggih pun iku enten ke ten sing halangi isine metu mekane banyu ning anggota sing dikumbah. Wa bi umma alla yakuna alal udhi hailun bainal ma'i wal mansuli, secara garis besar ngaten. Tapi sampai ngibun iku wenten sesuatu si mantak ngahalangi itu makane banyu ning anggota sing dikumbah, iku syarat sing kaping nomor kepapat. Ndiri antaranya seperti ngibun iku abu, misalnya abu nempel ning tangan kita wudu, iku banyu ora sampai kaken nyerekan itu makane anggota wudu karena ana abu. Nah iku abu kedah-kedah dilangaken. Lamun jadikan mora dilangaga, otomatis nggih punika rasa malih. Seperti sing sejen malih lilin, karena ekor bisa nembus banyu. Anane apu, anane lilin, ataupun minyak sing atos, minyak sing atos, nempel nih anggota wudu, ning tangan, ning rai, ning sikil, sehingga iku si banyu ora nyampe nih anggota wudu, maka otomatis juga sang rasa hilang akan kering. Wa aini hibrin ataupun zat mangsi, zat mangsi, zat mangsi ataupun zat pacar si nempel di anggota wudu, ilangaken kerih, ilangaken. Ajengan prek menamu sekira-kira ni kima minyak tapi cair, ke minyak tapi cair kima. Bihilaf itu nin jarin ay main, beda masalah. Namun minyaknya minyak sing cair, minyak sing cair gipun iku nempel ning tangan, ning sikil, hari-hari kita wudu. Seperti entas diurut kota, entas diurut ya. Kan kita itu kan diurut mokoro minyak sing cair, minyak sayur ataupun minyak apa kata, minyak tanah kan cair. Ada. Nah itu mah orang jadi masalah, orang jadi masalah. Orang apa? Orang apa? Ada. Wi ajengan pan otomatis lantaran iku si tanganku ana minyak, kayak kata senajan cair cairnya. Pan otomatis iku si banyu orang netep marahan. Ning si tangan kulantar nggih puniku ana minyak bari cair-cair nggih wa illam yasbutil mau alih senajan iku si banyu ora tetep ning iku anggota lantaran ana minyak tetep ora jadi masalah. Lamun minyake minyak sing cair sing kudu dilangaken nggih semacam bau apu, lilin ataupun jerekan minyak sing atos atau minyak sing atos. Terus zate pacar, zate iki gatenya mangsi ya. Iku sing kedah dilangaken sebab iku sing mantak ngehijab tumekane ataupun sing mantak ngalangi tumekane banyu ning anggota wudu ari minyak sing cair mah ora jadi masalah. Senajan iku si banyu ora tetep ning gaten ora tetep ning anggota lantaran iku ana minyak. Baru elate pasang ning kono. Wa illam yasbutil mu'alai dan ora jadi masalah sabae baru elate li anak subutal mai lesa disantip sebab tetep banyu ning anggota badan metu termasuk syarat ora termasuk syarat iku ge sami getah badan getah si ora dipanjangkan ning contoh ning kimusonip ataupun jeregan mesti sik iwak ora ari minyak masing jair aiku sahbae tas diurut wudu dan durutnya koro iki kan koro minyak sing jahil, minyak sayur, minyak tanah. Kari-kari ngipun iku si banyu ini kan orang netep kata lantaran anak-anak iki ya kata nih anak bekas minyak urut. Orang jadi masalah, sah. Elate kata li anak subuh talmai lai sabi syartin sebab tetep banyu orang termasuk syarat. Wa athari hibrin ataupun bekas bekas mangsi kata datiah uslaka datiah datiah uslaka kata bekas pacar datiah pacar uslaka kata ya bekas pacar bekas mangsi aku kisah baik senajan kipun aku masih nempel nih kono datiah mangsi datiah kata bekas bekas mangsi bekas pacar kata ya jadi sing ora uli mengipun kata masih kudu dibuang mah datekin dat pacar kata dat bentuk ke dat pacar dat mangsi ada ninggal tapak ya doang mah ora jadi masalah ora kudu dibuang ora kudu dikerok jojong bae. Wakala yustarotu ala ma jazama bihi kathirun
dunia. Iko syarat singkaping nomor kepapat aja sampai nih anggota wudu anak sing halangi naiko alama jazama bi kabirun ketetapan sing ditetapakan nih ulama ake aja sampai nih anggota anak sing halangi itu makannya banyu dan ya nih anggota sing ayun dikumbah wakala yustaratu alama jazama bi kabirun alayakuna wasahun tahta lufrin yamna usulal ma'i lima tahta khilafan li jam'in minhum al-Ghazali wa Zarkasi wa ghairuhum. Ajengan prepen ki masalah nggih puniku kokotor sing ana ning sor kuku. Kokotor sing ana ning sor kuku. Ya, aku kumeh prepen. Nalikane kita wudu kokotor sing ana ning sor kuku. Aku prepen. Wa kadza yustaratu ala ma jazama bi gadhirun alla yakuna wasahun tahta dhufrin yamna usulal ma'i lima tahta sama katanya seperti waukan ga alla yakuna alal udhi hailun kaya ning kokotor sing ana ning sor kuku aiku kudu dibersihi kudu dibersihi kudu dibersihi kokotor sing ana ning sor kuku. Tapi beda pendapat kelawan jamun dan ulama akeh di antara jamun ini kena Imam Ghazali, Imam Zarkasi, lian Imam Ghazali, Imam Zarkasi. Hari jereng gipuniku Imam Ghazali sering Imam Zarkasi mah bahkan gipuniku atol fitar jihi. Katen ya, kaya ninjerekan mesti diperpanjang masalah tersebut dan omongan jamun ko. Nah, aku menurut jamun menggipuniku dihampura mengenai masalah tai kuku sing ana ning sor kuku iku dah hampura. Lamun memang iku tai kuku niku timbul saking anggota iku si wong. Hari jere ajengan musonib mora bisa senajan kuku ge tetep kudu dibersihi bae bila mana ngipun iku nyegah nitu makane banyu nalikane wudu. Tapi ada jere jamun mah di antara jamun ngipun iku Imam Ghazali sareng Imam Zarkasi bahkan selian daripada Imam Ghazali sareng Imam Zarkasi ada naiku mah dihampura kokotor sing ana ning sor kuku dihampura selama iku kokotor ku nggih pun iku timbul saking anggota iku si wong duna nahwil ajin prepe lamun sakira-kira nek iku jerekan masih kokotor ke sing ana ning sor kuku timbul gara-gara tas ngadoni oh beda masalah ora dihampura pun mah duna nahwil ajin dan ajengan prepe lamun kin mah kokotor ke nggih pun iku jerekan masih ana ning sor kuku aiku timbul dudu timbul sing anggota iku si wong gara-gara tas ngado nih do nah nahwil aji nih orang dihampura are iku kokotor sing ana ning sor kuku lamun timbule gara-gara tas ngado nih are kun timbul derekan kita ora sadar ireng betul kan dia ning sor kuku iku jereh jamun mah diantari Imam Ghazali Imam Zarkasi dihampura ngan wa asharu al azra'i wa ghairu ila dhafi maqalatin jare Imam Azra'i sareng CS Imam Azra'i iku ucapan jam'un ku dhaif tetep ngipun iku jarekan masih mu'tamad maqal pertama harap jarekan ukur bekas ngadoni tak cukul dekat sing anggota si wong tetep ngipun iku kudu dibersihi karena mantak ngahijab ataupun mantak ngahalangi itu makane banyu ning anggota wudu bah. Wakon sorah fitatimah bagaimana? Bahkan gipunogi nurim ah, ya. Ah, nengi kitab sijinnya mah Imam Asnawi. Bahkan gipuniku sampun ngejelasakan Ibnu Rimah dalam kitab Tatimah lan lian gipuniku kitab Tatimah bima firaudah bagaimana? Seperti si anane kitab Raudah nak Imam Nawawi 10 jilid kitab ya. Min adamil musamahati bisa'in mimma tahdadahaitu mana usul al-ma'i bima alik. Dan ari jarang Ibnu Rimah ni kitab Tatimah lan liang kitab Tatimah seperti sing ana ning kitab Raudhah nak Imam Nawawi ora dihampura iku anane si kokotor sing ning sor kuku kok andai kata mantap nyumek atau mantap nyegak tu mekane banyu kita ya ning anggota sing kedahe dikumbah ataupun ning anggota wudu ora dihampura. Cepat ni kitab Tatimah sari kita beraudah mah min ada mil masama hati bijaya min mada ada itu mana usulah mana mahali. Nah, kita kawal ini mau tamat ki.
Kawal pertama mu'tamad, kawal kedua jadi adra'i madu'im, kawal jam'un Ghazali sering saya kasih. Nah ini kawal sing anani kitab tatima seperti sing anani kitab raudhah mali aiku kaya ning kawal sing lewih mu'tamad. Dan andai kata iku banyu orang bisa tumekah ning anggota wudu karena kehalangan kelawan anani ku kotor, maka orang dihampura min adamil masama bisyait mimma dada haidu mana usulama ibi yang halih. Wa afdal baghawi fi wasakhin hasala min hubarin bi anna yamna sihatal wudu. Berapa ajengan lamun sakira-kirane nggih punika. Kenten wenten kok kotor tapi kok kotor tersebut ataupun peleduk ya kekebul kata, seperti kita nggih mulai kedodok kota ning pinggir dalan motor lewat mobil lewat ya gara-gara nggih puniku mabur kan kata. Iku disebutnya hubar peleduk. Dan kari-kari ini pun iku wenten kok kotor sing dihasilakan saking peledu kaya aku berikut hukumnya wa afdal baghawi. Menurut Imam Baghawi mengenai masalah kok kotor sing dihasilakan saking peledu, nah iku jika bi anau yang nau sihat al wudu iku bisa nyegah ning sahe wudu. Beda masalah lamun kok kotor sing cukul saking badane si wong seperti keringet kotor atos keringet teh kata keringet katanya keringet teh atos dedaki nek lumayan rong mulut nanti gosok-gosok aja. Nah iku mendihampura katen. Jadi lamun nyerikan kok kotor sing memang timbulnya saking badan mas saking badan iku si wong aiko dihampura. Tetapi lamun jeraikan moko kotor sing timbulnya saking peledu nah iku mantak nyegah ning sahe wudu wajazama bifil anwar. Nah iku keterangan sampun dipastikan kening Imam Ardabili ing dalam kitab Anwar. Katanya ning kita bagi kitab Anwar. Lamun sekira-kira ning pun iku kokotor sing timbul saking peledu, aiku mantak nyegah ning sahe wudu. Andai kata mantak ngahalangi itu makane banyu ning anggota wudu, tapi lamun iku jadikan kokotor timbul saking badan iku si wong, eden ya, nah iku kaya ning dihampura. Bi khilafi manasya min badani. Seperti contohnya keringat sing atas itu sini jelasakan ning kitab Anwar ning Imam Ardabil. Akhamisuha Allah.